kolonial zaman oh iki iki deng iki ne ha iki to Pak heeh apa jenenge mau Pak jenenge apa truk bintul kerok bintul heeh nek cara Sulawesi truk bone lho ki asli kok panitia sing ngomong kok iya truk bintul yo truk bintul turuk bintul enak mau aku jajal iya aku kaget ya mau monggo padahal truk bintul aduh aku ta jenenge monggo sing ngendika Piyai Putri lho tenan aku emangnya kenapa nek dek ngendika ki ya ora guyu aku guyu malah lho kok gumujeng Pak mboten napa-napa aku ya nek niki jaman biyen jaman londo biyen niki jenenge truk bintul terus nek cara Sulawesi truk bone truk bintul enak tapi aku montet loro aku entek akeh biasane doyan Pak truk bintul oh yo Al-Fatihah tunjuk Kiseno Nugroho sembah nuwun tanpa pepindhan yana ya Elisa ayo Elisa or karo Alaso ya ki sing dikersaki karo bapak-bapak ya ayo meneng iki ya wis ora tau matur nuwun karo aku lali aku matur nuwun lho matur nuwun piye terus aku menyanyi ya matur diparingi ya matur nuwun terus aku nek neng panggung rak rung tau kowe matur nuwun karo aku. Lah apa tak puterke kasete live streaming. Aku matur nuwun lho kalau Pak Seno. Pak Seno matur nuwun, diparingi malih nggih matur nuwun. Kudune kowe iki merasa lho. Kowe kudune krasa. Biyen sakdurunge kowe tak jak kowe arep dadi apa? Ayo. Napa nggih? Ora dong to kowe S2 psikologi ning Kilang arep ngopo iki? Nggih nggih. Untung kowe suaramu apik terus ya sayo bangane nganggur tak jak wayangan nembang-nembang sak isamu engko mbok menawa iso dadi jalaran sandang panganmu. Oke, Pak. Nah, barang saiki wis sapa-sapa anggere ngundang aku mesti harus ada Mbak Elisa, harus ada Mbak Elisa. Nah, iku wis termasuk sesuatu sing tok capai iki kudu tok syukuri. Nggih, nggih niku nggih sebabe melu Pak Seno nek Pak Seno ya ora iso kaya ngene. Dadi nek matur nuwun nggih Pak Seno. Ya wis telat. Ampun kapok nggih ngejak kula nggih. Wis kapok wingi-wingi ya.
Ya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Elisa iki no, ya sing padha ditakokke, ya pancen ya kudu melu ya mak iya. Suwan kula mriki wonten Blitar, sowan malih kaping kalih nika nggih Pak Seno. Calon kaping 3 sesuk malang pendopo kabupaten nek ora kleru. Ya. Aduh, aku ra sida pulang kampung ya. Tetep mangkat rene. Siap. Calon kaping 4 mau ana sing nimbali supikan putrane ning dinane urung ditemtok. Oh, dereng 2020. Heeh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya, matur suwun karo para warga pepunden pini sepuh sing lenggah ning kene sing awake dhewe. Nggih, matur sembah nuwun tebeh-tebeh wong wonten mriki nggih kathah napa seniman-seniman kathah, budayawan nggih kathah ning nimbali saking Jogja nggih Pak Sino. Dados nggih kehormatan saged sowan mriki. Lah iya, ya pancen ngono ya. Iya. Nggih. Napa, Pak? Wilujeng panggih kisih acara rombongan Pumpung Tindak Blitar kula Pak Sutanto alamat Lesean Ayam Goreng Sri Kandi Blitar nyuwun gending sesideman anggitanipun piyantun Blitar. Pepunden ya penyanipun Bapak Sukron Suwondo anggitanipun nggih mangke badhe kula aturaken ya alon-alon ya Mak iya pokoke anggere rata wae ya kowe arep ngaturke apa nggih napa pamundutan sesuai pamundutan sesuai pamundutan sesuai mikmu cilik Pak sesuai cek A sesuai pamundutan oh biasanya nek bengok-bengok serone ra jamak-jamak kok lah aku mendengar gema suara kowe balik lah balik lho Pak desa cah desit ya ming krungu penggema suarae kok gumun ya gumun oh mahmu nang Sulawesi kono mbiyen kiwa gunung kidul gunung nek bengok ming terus kewane do teka kaya Tarsan bae. Ya Mbak Elisa ngaturke iki ana sing nyuwun jenenge iki sesideman ya kena. Ya. Piye mau Mbak diva cilik semono suarane wis ngedap-edap. Luar biasa nggih Pak. Masih kecil tapi bisa nyanyi, nembang, kata-kata tiang si alit-alit. Anakmu lo mancing wae ra iso nembang. Mbok diajari Pak. Mbok wangun lho anak dalang. Nek anakku jajal iso lho anakku kowe tengok ning ngono tak kon ngepaske bathukmu pancine iso. Nyepelekke jajal apa piye? Bakate mancing ya ora apa-apa. Ah sembuh kae tiru sapa. Sing marahi mbiyen pas kae bojoku ngetengke anakku kuwi aku mancinge ora edan-edanan kok ora leren. Ya jaman semono ya urung pati yo gayeng ngene iki. Ayo ben bengi ming moncang mancing sapa segara sapa kali. Iya, malah saiki dadi bareng tak akon mayang kok malah ming gayane. Ya durung sesono wae. Ya muga-muga. Terus ke bapake muga-muga. Ya wis ben mulane nek ana bocah cilik ngono kuwi tenan, kaya arep tak kukup wae rasane sa. Nggih. Ya kowe Bali. Piye? Di kowe Bali. Biyen aku ngukup kowe seneng lho asline. Ning terus kok suwe nang omahku saya ngrekasake. Ya kuwi kan dari tanggungan jenenge ngukup wong ya kudu makani omong sego karo kerupuk karo kecap. Ayo angin to. Wong ki prihatin sik. Ya, so nek wis mukti kuwi mangane sing enak-enak perkara urung mukti ki mangane sego kecap tok sik ra apa-apa. Ya. Ayo sesideman diaturake. Tembange iki karyane penyanyi pepundenku Pak Haji Sukron Suwondo. Iya. Wiwitane anderek sang pake. Nek nembang pas to ilate. Heeh. Nek ora nembang ya kepiye, Pak? Aku nganti susah kok. Iya. Tur nek omong iki tanpa nganggo tedeng aling-aling tur marah. Iya. Mau teko dek ning gone tarup ngono ya, bareng aku le mlaku ngono ya. Slangle, Pak. Iya, mongko urung disuguh apa-apa wae. Aku mau jojor apa anane blak kotang. Blak apa? Blak kotang.
apa nek terus terang. terus terang. Nek cara Jawa blak kutang terus terang. Terus terang. Mau kowe dinehi suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinehi kok ning ngene pasar. Suguhane iki cara makeman ya jaman Oh iki. Oh, iki Deng. Iki ne. Ha, iki. Iki ta, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Pak? Jenenge? Apa? Truk bintul. Kerok bintul. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho ki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya. Truk bintul. Ah, Truk bintul. Enak mau aku jajan. iya. Aku kaget ya mau. Monggo padahal truk bintul. Aduh, aku. Ta jenenge. Monggo sing ngendika Piyai Putri lho. Tenan. Iya. Aku emangnya kenapa nek? Dek ngendika ki ya ora guyu, aku guyu malah lho kok gemujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki teng mriki niki jaman biyen, jaman londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Tapi aku montet loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh, yo. Neno Sowan menyang kutha gedhe ki arep S2 psikologi kan nek etungan marai mbangka iki mah. Ha, etungan yo pinter. Tunggal. Nek Jawa. Ayo, kan 30 wae wis wis. Setunggal keli ya. ko Terus sekawan kangsal nem petu lalu songo sedoso setunggal dengkulmu melocot Bu 11 rowelas kalih welas terus 13 kawan kawane welas terus limone welas terus enem belas pitung belas ben mengke waras wolong belas songong belas kalih dosa ya kalih dosa tok kalih dosa siji setunggal ya kalih dosa setunggal kalih dosa kalih dosa tiga kalih pat sekawan kalih dosa lima bener wis terus tekan 30 kalih dosa enem kalih dosa pitu kalih dosa 8 likur dorong likurnya ning endi ya Mas? Wis sadar kalih dosa terus selikur dosa selikur kalih likur kalih likur 3 likur kawan likur 5 likur selawe likur selawe tok 6 lawe tok 7 lawe tok 8 lawe tok 9 lawe tok 3 dosa tok kok ngono kok S2 S2 kok bosok yang iya hitungan karang nek model kono angel ya mak mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono iya ya ora acek soalé Pak basa Jawa iki angele ngono kuwi mula aja ngremehke basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia paling sugih dhewe piro duwite duwite piro paling sugih tegese kosakatanya paling banyak ora perkara paling banyak ora perkara sugihe ya nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok. Nek Jawa ana krungkep, gegeblak, ndelosor, kelumah. Ya wis ngono.
Kerungkep iki apa? Krungkep iki lek tiba ngene iki krungkep. Oh, kerungkep ngono. Gegeblak iki ngene iki. Delosor iki ngene iki. Klumah iki ngene. Lho, werna-werna madang kowe pirang-pirang. Iya. Madang akeh. Hah? Madang akeh. Oke. Apa? Dahar. Oh iya dahar eti dahar. Mangan. Nedo. Apa? Nedo. Nerdo. Nedo mangan. Gaglak. Apa? Gaglak. Ah. Gaglak. Muntal. Cagak. Gayuh lintang. Kuwi nek kanggone piyai sepuh, nek kowe ketemu karo wong tuwa, langsung tok anu nek ketemu cah cilik, kowe muni, "Ayo Dik, gek dahar." Oh nggih, Dik, dahar. Nek karo wong sing sepuh, monggo Pak kula aturi gaglak. Paseno gaglak. Pun gaglak dereng Paseno. Wau sampun gaglak dereng. Kula wau sampun dahar. Wis Paseno gaglak dereng. Wis gaglak wis. Oh, sampun gaglak. Malah keneng dhewe aku. Iya, teruske. Salah, sorry ya Pak Paleni. Benda terus kayung-yung selendang kuning Kang Sangking bukir swara kurang pramono ning wasis Angung rom marang bendara nenone Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Luweh becik patenono bangku pisahan liwat kincang liwat kincang lismu wasahang landang ring serius waku aku isih mampu ngladeni slahmu mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno
lanjute ya Mak. Iya, monggo ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke Seno sesi Demak sasi Demak sesi Demak ijin napa melih dawuhipun aku rumangsa kok malah judeg to suwe-suwe sak oh ki nek omong ki ra iso alus ra iso sopan apa dawuhipun lho wis sopan lho wis tak basa wis nganggo basa ya ya ora apa-apa mengko meneh ya ning iki kancane ya ben anu gentenan ya mergo oh iki mau ora ana tulisane kok sa oh mboten wonten iki berarti pancen saweran nggo kowe niki nggo kula nggih Pak Seno mboten ora oke matur sembah nuwun nggih Pak Seno Pak Seno itu emang baik hati duh suka mengayomi gemar menabung lengkap sudah ana minta alem wis ora ana undakane sa iya suka mengayomi nek dikeki dit ngono kuwi ora ya karo besengut kae ben ora apa-apa ya ganti saiki Mbak Tatin ya ndak wektune selak ngoyak no ya yo sinden bodek heeh kok bodek bodek lek ngarani arisan nek ngarani sinden bodek bodek kok iya ya sinden berbobot iki no ya luwih saka kilogram mboten ya pira mboten ora iki sing ngomong sapa awak semono kok ora luwih saka kunjur pira nek ora 70 tak 8 kurang 2 kilo kurang 2 kilo wis 70 wis bobote wis ora umum
Anake lagi siji awake wis jeblok semono. Nggih, dasare pawakane lemu. Hah? Pawakane lemu. Ya ora nek ku ya mergo kowe iki nek nyindhen ming mangan wae. Ora ana enteke, kuwaci kok entek patang wadah. Iya, nandur apa mangan? Ben ra ngantuk lho, Pak. Ngantuk. Ah ben ra ngantuk ki ra ya piye nyatet apa notasi ngapalke cakepan apa ngono kok ya ming mangan wae. Sing jeneng wong nyinden, wong wiyaga ki wis patrape kaya wong tapa. Mula jenenge wis ngarani yoga kuwi tapa. Penabuh ki nek sikape ku ngadep gamelan ya wis meneng wae. Ora ngopo-ngopo, ngombe ya kena ning sithik, seruput, terus udut. Udute delikke ora di udut nganggo pipa. Men weruh wong nonton. Iya. Yoga ki sipate kudu anteng. Lah kok nek kancane anteng kowe bingung. Lah iya ya sok ngono kuwi karangan. Iya. Nyewuhke ya. Ayo nembang apa? Pamundutan wis telas. Ayo. Telas. Nembang apa? Kok serak to kowe? Napa? Nggih. Wah, wis. Nggih, Pak. Yo nembang sing apik. Yo. Ngaturke para lenggah kene. Nggih. Gubuk asmara? Hah? Gubuk. Yo Oh, wis. nggih, gubuk asmara, Pak. Yo gubuk asmara. Lah iya. Monggo gubuk asmara. Ya. Wong wedok kok ming dilumahke ning gubuk asmara kok terima. Monggo tanpa balosa. Sapa ta iki? Gubuk asmara kuwi lho. Cakepane kok tanpa bantalan apa kloso. Oh, nggih, encen. Iya. Ning kenapa nggih enten nggih, Pak? Ya ana. Oke to. Oke rumasane. Nggih ngagem bawa mboten. Nganggo kok apanae mun dadak takon ngagem bawa mboten to. Ku ndak wektune silak entek jare. Ora isih dawa iki namung arep nggo gulung-gulunge sakarepmu. Iya, iya. Aku anggere pamundutan ra nganggo duit ngene iki malah tentrem no. Iya. Lah napa? Nek nganggo duit anggere rampung terus ming do njaluki wae. Iya, wis ngene iki wis malah apik. Mboten enten ta niki? Blas. Kok kendel berarti nggih. Oh iya, iki ming entuk rokok 3. Iya. Wis engko tak kakeke sopirku. Heeh. Lelampahan kang uri tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Ya, mulane nek supaya aja gerok iki tekan nggone terus sare ngaso. Ya. Nggih, wau kula nggih langsung bubuk. Nah iya, lha ya ora papane ning nggon aula. Pancen aku sing njaluk kok. Oh, panitiane pancen sediane arep nyediani hotel ning aku wis pun mboten sakeke aula sing jembar maun gelari kloso. Iya. Lah keng napa? Ora kancaku nang hotel iki do ngisi. Iya. Kok sini-sini? Wis ora sah wae ndak malah wirang. Iya. Ndi sing metilke keran, ndi sing Napa nggih to? wah wis. Ah wong keran iki kudune nek metu banyune ki nengen kok ngiwa. Kuwi dipeksa. Tuak. Nah. Tobat ora? Iya. Sing gender iki po mungkin sing meneh. Napa nih sing gender? Model saiki iki kloset iki ya. Kuwi ming linggo, terus nuwun sewu nek arep resik ming kari pejet. Crit ngono kuwi banyune munggah.
cut ngono kuwi pas. Pas. Ayo pas nggon kono kuwi. Dadi ora usah dadak bingung ming kari meja tek wis resik dhewe. Ah kok mlayu. Oh. Lah ya kaget. Dipejet ngisor macrot ngono. Weh apa iki? Waduh ayo tekan ndi-ndi. Iya, isin-isin ki. Kurang do pengalaman ning do wegah takon kaya sok. Iya. Ning ora paham. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nek jenengan apa? Aku ki wong pahaman kok dadi. Masak to? Wadah. Iya. Ya aku wong dongan dadi rasa dadak werna-werna. Iya. Mbon. Iya. Ngapa? Mbon. Ya. Neno. Iki apa to? Kodang goreng kok gubuk asmara to? Gubuk Lah napa jenengan mikir napa e? Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus melayu gitu. Iya. Oh, bayangke kena kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Ya. Neno. Gubuk asmara. Ah, karang lagune iki janjane nadane meh padha. Raup riyen. Apa? Raup dengkulmu mlocot kuwi. Kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan. Ah iya. Kaya kowe melek kok mangan. Ya ora apa-apa, mula wae iso mblegak saya mblegak kuwi. Kuwi mburi tukul kuwi. Apa? Gegermu ora tukul loro. Tukul apa to? Nah kuwi atok demek kuwi. Ora apa-apa ya iki nggo variasi. Variasi ora. Daging kok. Nek maksudnya nek ndelok sing arep ra ketok ya ndelok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhep rono aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek disetaken iso mentul-mentul daginge ya mak. Nyok kleru barang. Sing enong nyebai. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan. Ki mau kendangane cara Tulungagungan. Dadi kowe ya nek joget ya dipaske. Ndang tunde tunak ndandelang ku nak ndon tundon tuntok tak tok tak. Oh iya. Ora ming megal-megol ora pas lho. Apa? Niki mau pas mboten? Aku ngrasake pas ora? Ya rada pas. Oh ayo wong kuwi tergantung kowe kok iso ngrasake pas ora. Ya, monggo.
lagu. Apa? Lali janjine. Oh, ayo kuwi tanggung jawabmu sing nampani dhuwit kowe kok. Ya kula ampun lho. Ya ora apa-apa engko pasrahke Ayu apa iki ya ana nawala iki lho. Teko meneh panitia pergelaran wayang kulit. Kula atas nama keluarga besar nyuwun gending sepindah pepeling. Oh iya, diaturake kaping kalih wae ngaren. Oh iya. Ya. Titik lho. Kok sadis lah mu nyawang. Ora apa-apa. Nah iya kok ya. Nenone mangga. Catatan sajening kuwi mau sing nampa ki mau sapa? kula. Ayo wis engko ditembangke lali janjine. Iya. Kula melek. Lho, lah nek arep ora kowe ya kekno kancamu sapa? Tak pilih mriku. Ayo wis berarti engko kuwi jatahi kancane. Yo, ngene kene iki peraturanku sapa sing nyambut gawe ya kuwi sing entuk dit. Nggih. Saniki kula duduk. Ya duduk, duduk. Ayo wis. Ya. Sing lali janjine ben Mbak Ayu. Ya, kuwi dite dikeke Mbak Ayu. Ya, pamundutan kok ngono. Mbak Ayu nganu sik wending apa jenenge iki? Pepeling iki keluarga besar panitia kok ya ngundak anu. Ya. Pepeling sik jumeneng. Ya. Napa lho? Ora apa-apa mung arep nembang kok kaya ngundang kirik. Lah niki nek carane ngetes mic niku ngeten niku. Oh, lah iya. Napa niku? Ayo kaya ngundang kirik to. Ngono kuwi. Tes-tes ngono malah ora apa-apa. Ya. Monggo. Pepeling keluarga besar panitia no. Ya, karo wae ngaren. Mesti kudu eling ngono kae. Oh iya. Engko diaturake nek cukup wektune ya Mak. Iya, mergo iki nek nganti telat wektune lakone iki urung kecekel lho. Iya, aja kuwatir. Nggih. Iki para ponokawan lagi tuku material. Iya. Nggo ngopo? Nggo bangun gedung kesenian kuwi. Oh iya. Ya wis ora apa-apa, mangga.